Pengantin monggo ya kalajengaken wonten lagu Aceh Pagung Budaya. semangga. Setunggal saking Agung Budaya. Inji Bu, sugeng dalu sesegi mawon Ci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arep jawab terus. Jawab isin separuh sisa. Ngene iki kan gak suka aku. Mau nambah mali yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau separuh pas seperapat. Gak apa-apa kan. Ting batas. Alhamdulillah. Cici mangga-mangga. Alah, iki ngediampirno ning gone pasar Tekilan ya. Cocok. Gedangnya derek. Matur suwun nggih, Mas. Nggih mangke pun wasi. Mengaten derek bingan derek mangayu bagio wonten keluarga besaripun Bapak Jui.
Nggih Bapak Jui. Alhamdulillah adalah mama kami Ika. Nggih. Wisuda kromo pejanipun Mas Eko adalah Mbak Mbak Ani. Ani. Dongane kantor keluarga besar Bapak Jui. Mugi tansah kalimutan karejan kawidijengan kambagan swarasan. Amin. Usahane lancar. Nggih. Tetane ini lupa wetune walah tambah malimpah ruah. Amin. Loh, nandure Pak Jui iki gedang. Nandure gedang. Tuku lepir karo jeruk. Piye to? Kak ya. Nandur gedang kok lepel jeruk. Ya wis pokok ngono iki simbolis muga-muga tukule tambah ngrembaka Nah, tambah nggih, amin. kuncoro amin tebiting rubida nggih panggih Pak Jui sak keluarga mekaten pinanganten kekalih Nggih, Mbak masuk Mas Eko Mbak Ani. iya Mbak Ani iya didongake dados pinanganten yang sakinah Mawaddah mawaddah warahmah, amin. enggal-enggal angsal kekancingan tresno Amin. Kak ngantos kakin-kakin ninen-ninen Kak Amin. amin Allahumma Amin. amin Jenalipar yuk sinareng agung budaya nih siang ya wis dikandake ditepangke iki ditepangkene gak apa-apa sih Ditepangke malih. saking laladan tambah agung kalih Rembang pun sesepi pendanipun Bapak Raben Widodo. Ugi bosan niki Kak talenta dalu menika makarya sinareng Alro Pia Production. Ape Bro Audio. Hey collecting Anti kalau music. Agus katut kendang agung budaya menger. Me. Pak Jui mama kami. Hey. Ayo Mas Andre. Oh iki. Ayo yuk. Iya, iya. Awas. Sika. Ayo ayo jalan dong. Aku budaya. Ayo ayo jalan dong. Aku budaya. Ayo ayo jalan dong. Di desa Sumber. Rembang. Pak Jui matur sembah suwun nggih, Pak. Sih. Awak dhewe engko nak bali diutus kae lho, Kak. Ngapa? Kita Do ngerojo. gedang kae. Bisa, aku sisih tengen awakmu kiwa. Ndelok. Tenang iki. Oh, ngene aku dayo ewa to. Kok aku guyon apa awak? Oh, Pak Jui. Lah, aku gemes kok Pak ngene iki kok, Pak. Lah iki Bulak jelek. sembuh hadir nggih. Alhamdulillah. Air bunga Air siap, aduh. Lagi nek motong iki nyai. Iki renyes ikan di. Iki badhe kabeh. Oke, baik. Matur nuwun ya, Mas. Ya Allah Gusti, aku lho suweneng ngene iki. Ngene Monggo-monggo ya, sing wis. dereng lho. Sing kagungan sembarang dengan niki lho seteng ajeng ngene iki. Monggo monggo nggih menerima berbagai jenis. macam saweran Monggo nggih. enten injih. Aja saweran ah. Apa? Tali asih ngono lho. Tali ase sing ketok kuwi ya. Leres kasang kuyung Alrobia Production Agung Budaya Channel. Matur suwun kuat marco. Kuat Marco channel saking Colo Kudus. Anji saking Winong nggih hadir. Pak Noronggo. Pak Noronggo mangketen. Ugi sinten malih ya naya apa nang sendi lho. Sinten malih no? Nok. Saking Bulak Sembuh hadir. Wow. Saking Seluke hadir pendok. Jauh sekali. Nah, Mbak Susi ndi mau jenenge apa? Bakso saking kerikilan mangketen sembah suwun rawuhipun. Ugi wonten Pak Kirno ngersake Lintang Asmara. Pak Kirno. Jumbuh kalih pamundhutane Pak Jui. Bos Ali juga hadir. Masa Bos Ali hadir sih? Mana? Kiri Oke. panggung Dek Lina. Oke baik. Ayo semangga ya. Pamenutane Wonten Lintang Asmara Ali janjine umpama tresno waranggono hati yang tersakiti lho. Iki lagu apa kisahmu Mas Andre? Mas Andre. Oh bahaya iki. Endi mau Andre? Mas Andre. Oh gak ketok. Hati yang tersakiti, Mas. meneng ae to, meneng ae. Apa? Meneng ae? Iya, meneng. Meneng ae kok bos siaran ning mik. Oke, ayo Ya libur. Lintang Asmara. Lintang Asmara Pak Jui sama nika menatur Ika. Talenta. Semangga. Iya. Niki wonten gulu pedhot nggih. Dulu pedat. Bulak Sempuh. Iki kangane nganti ugi penteng konci. Lagi aku tak luru bendo sih ya kan. Malah gak kuat. Gak kuat aku. Wes engko Oke, baik.
matur sembah nuwun. Ayo mikir Mas Bayu, iki mau Mas Bayu apa sinten lho? Mas Boy. Enggak ya, Mas Boy. Iki mekaten sampun asmara pamundutan sepindah wonten Pak Jui. Pak Jui leres. Air bunga Sing duwe gedang gedang. raja sak tundun. Ana lagune gedang raja sak tundun dipreteli. Nah iki. Cocok. Sapa Mas sing nyuwun ya? Mas sinten mau? Mas Air Bunga. Wah iki yo lagu kisah Mas Andre neh iki. Mas Andre sabar ya Mas. Iya kasunyatan engko pol mburi. Mas Banyu kembang endi Mas Andre? Ojo Iku ngono kok. terus kok mainnya. Oh apa? Keplong. Ada apa lho pamundutane kasunyatan kok. Heeh. Yo lagune yo kisahe lak yo ngono to. Iya alon-alon kelakon Air Bunga. Iya, monggo. Iya Li. Nada. Semangat deh. Asik. Enggak ngersake Air Bunga nggih sebab suwun gedange. Air bunga
Mas Andre tisu. Tisu napa serbet lonten kabeh niki? Kayak kula main. Ada apa lho? Aku tahu tisu tok sampean ngoten lho. Apa Sakne lho Mas Andre. Apa kok sakne? Sakake. Ya iya kuwi lho kok Air bunga ya. Cup cup Mas Andre, yang sabar ya. Sabar ya, Mas. Pokoke ngono lho. Ngono lho ya. Iya, innallaha ma'as sabirin. Piye? Wong sabar iki sabirin tok sih. Piye to artine piye? Oh sabar ki kasihane Gusti. Injih. Injih Mas Andre sabar mangkaten Nggih. Pamungkutan saking Pak Juwi malih. Malih Ayo, apa mboten? Wonten lali janjine kan. Walu, aku wis pokok matur nuwun bolak-balik katur Pak Juwi. Nggih, Pak Juwi. Heeh, rezekine lumintu Pak nggih. Amin nggih. Panjang barokah yuswane Pak nggih. Amin. Rezekine ugi panjang barokah. Amin. Amin. Ayo nang ayu lali janjine. Iki lho. Nia Anjani. Maju Adik, Pak Juwi lho no. Ugi wonten umpama saking Bos Agus no Ayi. Bos Ali. Bos Ali. Gelo ati. Lagune Mas Andre nah. Iya iki. Yuk semangga. Mbak Anu. Jan-jan Ya.